Lagi ini masih dijual ayah kecil ya. Kalau besar nanti tidak bisa ya. Pegang mangkok endang. Gak mulai loro lho, Bu. Gak mulai loro. Pak Mini kan dewek iki. Ya wis. Ora. Mbah Muci karo Ratna. Lah piye to? Apa? Kok mie ayam bakso? Lah sing siji sapa? Oh iya.